Ya, ini ada request dari seduluri Bekasi. Ada request gubuk asmoro. Satunya tadi apa lupa saya. Sesideman. Yuk langsung saja dikasih yo Mbak Desi Jena. Ya, ada permintaan gubuk asmoro dan Sersideman ya. Kembali lagi di season yang kedua yaitu versi Seragenan bersama sahabat Podomoro dipun pangarsani Mas Mentek ya. Dan diseguyung oleh ASM Audio Rentale Indonesia. Yuk pasukan goyang yuk, merapat yuk, nggak usah malu-malu. Yen liwat aku kelingan gubuk kaena biyen tanggo leren neng cagak kebak tulisan warna wabung kondo isih sayang jenenge gubuk asmara ayo nok pinarak mriko biyen kae tanggo adem tresno yo yo tanpa batas tanpa kloso gubuk kae manwati wiwit biyen nok atu meko saiki gubuk kae kebak tritana wayah wengi ambene do semplok ambene do semplok nggo nglembur terus oh manten anyare mergae manten anyar manten tuwek ya iso nok sinten catatan yo sajroning ati datang lutur saya lara ati aku kowe dadi waso sahabat Podomoro musik oh
sedulure saka Bekasi nikmati saka jero. Arek nyerak mrene nok kuwi isin. Lenten apa kok isin? Mergake sepi ra enek wong joget. Weh lah kathah lho ya. Oh. Lah niki Nganti ra ketok. Lah kae malah do mlayu rono kae piye kae penjogete? kayak iki Weh Mas Rene aja lunga malah nyurungi motor. kayak iki rono to. Terus engko nyeluk kancane lho, ra iya to. Lah malah Rene minggiro ketabrak kowe engko. Yuk masukin. Urip ana kota gedhe gawe padake Ayah. isine gawe apa wae senajan sesidemang mesti kasempatan. Nggih sampun lulus pinunanane saking keluarga ageng Bekasi. Jadi Demang kalian Gubuk Asmara